Ngger kula niku lagi rame, kula winginane niku tabur bunga dan dadi kuburan niku dimusyrikno wong. Ora oleh. Tabur bunga itu musyrik. Nduk-nduk kuburan musyrik, meneng mawon kula ya wis nek kowe ngelokno aku musyrik tapi titenono wae. Sesuk tak ancam karo kula. Tak ancam napa? Pas tanggal 10 November tak celuk wong niku. Tak gawa ning makam pahlawan pas tentara lagi tabur bunga. Nah, kayak tentara lagi tabur bunga. Aku iki kok nekno musyrik saiki kowe nek wani tentara kene ngelokno musyrik. Kowe nek wani kok dibedil ngono. Ngoten mawon kula mboten ngangel kok. Kok ada wong ngoten niku. Lah niki tenggen kula nggih usum. Lagi musim tenggen kula nggih usum. Mbuh apa-apa kok salah, tumpengan salah, tahlilan salah, dolanan akik salah. Niku, kok suwe-suwe gelut. Mungkin kula niku wong Jawa. Mula wong Jawa niku ayem soalnya hiburane kathah. Teng Arab niku lak ribut mawon soalnya ora ono hiburan wong panas entang-entang. Teng mriki niki ayem soalnya hiburane kathah. Ono akik dadi hiburan. Ono jangkrik didu hiburan, ono pitik didu hiburan, nang kali mancing hiburan, ora ono ngono ya masang wuwu hiburan, ora ono ngono ya jentik penunggul patenono, aja dulur tuwa malah dikliru suntik ketok. Ngono iki kan ono nekeran klutik lho. Iki lho. Oh kene iki wong Jawa biasa mawon aja ribut. Lah kadang sih kaya ngene iki sakniki niku rame nek tenggen kula ana wong. Oh nek ora jenggoten ora lho lah ya Kang. Nek sing jenggoten kan wong Arab. Sing terakhir iku jen trah jenggot. Nang kene trah mungului tok. Iki jen ora duwe jenggot. Niku nek meng duwe 12 terus nguli aneh. Ora dadi jenggot meng kaya oyote untu nah. Lho niku lho kadang niku sing cukup wegel. Ana ibu-ibu niku motone dijilbabi karek motone tok ngoten niku. Ora apa-apa. Nek kowe dadi bojone kiai apa bojone pengusaha tanahe resik. Tapi nek kowe lunga drepi aja nganggo ngono. Lha kita nek lunga drep nang klambi ngoten nek iki. Lha iki lho kadang iki ya Allah. Kita ini Islam di Indonesia niki ya Allah hari ini menjadi teladan Islam ketika yang lain wis ruwet niku. Ono sing ning kono khilafah ono apa haram iki Indonesia. Nek kowe ora ngerti paham Indonesia, Islammu iki mengeri dosa. Kathah wong dosa beragama gara-gara ora ngerti iki wong Indo. Nih contoh Hizbut Tahrir iku dosane ra entek ning kandhane. Pengikute kathah ning Bojonegoro ora trimo ya wis. Kandhane Hizbut Tahrir iku lak ngaramno Pancasila. Lah kok urip ning Indonesia niku ya dosa. Dosane napa? Lah ngresuk tuku jajan niku nganggo dhuwit. Kabeh dhuwit niku ana gambare Pancasila. Ya dosa tok. Urip ning Bojonegoro iku aja melu sing ngaramke rokok. Nah ini kan ana wong ngaramke rokok aja melu sampean. Nek sampean ngaramke rokok dosamu ra entek-entek. Sebab napa? Ini Indonesia. Rokok niku biasa mawon, ora mateni wong. Senajan ibu-ibu niku gedhe karo rokok, nek kiai ora wani ngaramne rokok. Wong rokok niku cen ra ono hukume kaya wedhus rokok niku. Nek wong enom ya mendina mangan wedhus, tapi nek wong stroke aja. Rokok yang ngono sampean wis mengi aja ngrokok terus. Iku jenenge halalan tapi tidak thayyiban. Lha nek rokok sampai diharamno, seluruh sing terkait karo rokok haram, mbako haram, nandur mbako haram. Gitu numpakno truk mbako haram, pabrik rokok haram, nyambut gawe ning pabrik rokok haram. Padahal niki Indonesia 74 triliun masuk APBN. Lah nek 74 triliun masuk APBN niku teko rokok berarti 74 triliun niku haram. Wong rokoke haram masuk APBN haram. Nggo bangun dalan-dalane haram. Mula wong sing ngaramno rokok dosa lewat dalane pemerintah. Lho hati-hati sampeyan. Lha ngoten niku. Mula melu kiai mawon urusan rokok, ana sing ditakoni ngopo sampean kok ora ngrokok? Wong kula nek ngrokok sirah kula ngelu kiai. Oh ya wis makruh. Nang kon napa ngrokok? Lah nek mboten ngrokok sirah kula malah ngelu wajib. Lho nek ngono tok kok angel. Itu rokok ini basul masail pisan. Aja sembrono.
Kaya kula misalnya tahu diparani karo tiyang daerah Madiun mriko kengken ngalalke bekicot. Lah niku teng pengurus MUI pusat niku kok bahasa halnya kengken ngurusi kula wis Gus urus ana iki halal apa ora bekicot. Nah akhirnya tiyang ini nggen kula niku diajeng dibayar 300 juta. Nek saged ngalalke bekicot ya tak kandhani sik Kang. Aku iki melok mazhab Syafi'i bekicot iki tak deloke ning nggen kitabku. Akhirnya tak delok tenan ning kitab kula. Sesuk teko meneh piye Kang? Wis 300 juta wis siap sampun, tapi ngene sih. Aku ki lak mazhab Syafi'i. Kewan niku sak liyane walang karo iwak. Niku iso halal, nek halale kudu disembelih. Termasuk bekicot wong iki dudu walang, dudu iwak tapi halal nek sembelih lagi wis tak cekel ya Kang. Tak goleki gulune ra eneng. Akhirnya kurasi dompet 300 juta nih. Sing ngono lho. Nek wis yakin istiqomah. Ngoten niku. Duwe sembrono ngono iki lho. Niki. Niku yakin Ahok kafir ora entuk mimpin. Ya ora apa-apa. Nek sesuk nek dadi hati-hati. Nek ngangkat departemen agama terus ngangkat kodi-kodi nikahane wong kudu siap anake ora sah soalnya dinikahke karo napa? Karo naib sing diangkat karo Ahok pindah mawon teng Bojonegoro ngono mawon kok nek Ahok wis leren balik ning Jakarta malih lho ngono tok ora angel kok jajane niku. Aja kok terus begitu dadi terus keputusane salin-salin aja sing istiqomah. Kaya biyen, kaya misalnya ngenane Haritanu kafir, ngono, kirik ngono, ya ngenane. Begitu saiki dukung salah satu gubernur bolo, lu ngono aja. Sing istiqomah dadi wong iku. Kaya kula nek takoni istiqomah, umure pinten Gus? 50. Lah wis pirang-pirang taun kok tesih 50. Lah kiai kan kudu istiqomah, takokmu padha jawabane mencela-menceli ngono iki. Ya sing kaya ngene iki lho. Ini Indonesia, mulai kudu delok betul Islam di Indonesia ini bungkusnya ada, mulesnya banyak. Kenapa? Karena Islam masuk ke Indonesia, masuk ke peradaban terbesar di dunia waktu itu. Betul kok mlebu teng Islam desa mboten. Jadi lho kadang aja ribut. Indonesia nek salat ya mesti nganggo bedhug. Wong biyen niku ora ana sing iso dienggo nyeluk luwih banter timbang bedhug. Lah sakniki bedhug istirahat wong kono speaker, tapi bedhugnya aja diguang soalnya speaker niku nganggo listrik niku nyok mati. Nah sesuk bedhug listrik niku bedhug karo speaker niku prei sebab napa? Wong lunga ning masjid niku di SMS, mamangsane. Duh kan di SMS ngono. Lha iki saiki adzan ning handphone, tapi hati-hati aja masang adzan ning handphone nggih. Kalau niku nate ono nganen kune ringtune adzan pas lagi ngising. Pas kita edisan Allah. Lho handphone ku muni mau kok kamu muni pas ngising. Lojo. Pas la ilaha nrimo handphone haco illallah ilang kathah sing kaya ngoten niku lho. Biasa mawon mending ringtone niku sungguh teganya dirimu teganya pada diriku ngucap iku mau mboten menapa. Nggih, ora menapa terus bismillahirrahmanirrahim. Halo, rahim. Ngono niki nang kathah lho. Gawaya rintune niku apa adzan ngaji tengah-tengah niku. Alhamdulillahirabbil alamin. So, lho sesuk niku lha niki Indonesia, makanya kita harus mulai paham. Saiki ribut kayak gitu. Ana sing dadi teroris, ana sing dadi kene ayo kono, sampe didelok iso. Ngono wis pawegel balik meneh kaya sing lawas. Wong iki wong anyar-anyar iki lagi latihan anu. Wong Islam iki jan kaya ngoten niku dinten iki ujiane kathah. Sak muni-munine iki oleh ne. Musyrik niku wis ra kaya biyen musyrik niku wong sing nyembah saliyane Gusti Allah. Saniki wong marani musyrik sak geleme, akeh musyrik, popo musyrik, tahlilan musyrik ya eneng. Ya karepe sak muni-munine oleh. Ning delok sesuk sing paling apik sing endi lak ketok gitu. Ngoten niku sing paling apik sesuk niku ketok.